kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kaya sampur lek nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo majuju emanan paras bagusmu gak beda karo atimu rungokno tembangan manismu do sayang ngapunten desa yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumahan ana dina liyane bakal tak upayani muga piye carane cintaku ora bakal sayang ra bakal kaya senajan kahanane kubra aku tetep setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ancarine saben dina kumbaya sampur lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo majuju emanan paras bagusmu dak beda karo atimu rungokno tembangan manismu do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumahan ana dina liyane bakal tak upayake muga piye carane aku ora bakal sayangku ora bakal koya senajan kahanane kubra aku tetep setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ancarine saben dina sayangku ora bakal ora bakal senajan kahanane kubra aku tetep setia